Lah teng caruban iki jan kopi gelasnya cuwilik ngoten iki. Gelasnya cuwilik ndase apa degane luwih gedhe ndase. Saya sampaikan kula kan takon kanca-kanca teng Taiwan, Hong Kong. Aku sakjane pengen ngerti. Iki sone ya ngopo meneh? Iki jenenge makan bakwan di warung pojok. Kiyainya tampan, tukang sonnya pekok. Iya. Lah wis bener aja mau tak atik. Oh, ning kono kae to. Wis penting digawe sing empuk. Mengke lho malah mati iki lho. Cek cek cek. Sampai pada akhirnya saya menemukan fakta bahwa kemudian salah satu penyebab virus corona niku cangkem celutak. Bagaimana tidak saya katakan cangkem celutak? Virus ini kan berangkat dan berasal dari provinsi Wuhan di negara Cina. Walaupun saya tidak sepakat kalau ada orang mengatakan ini virus corona azab, nggak bisa. Nabi Muhammad, setelah Nabi Muhammad itu tidak ada langsung azab, itu tidak ada. Karena doanya Nabi Muhammad dikabulkan oleh Allah. Jadi, lambien, umat-umat bien, niku langsung diajab. Contohnya, umatnya Nabi Nuh. Ngeyel karena Nabi Nuh, langsung diajab. Banjir bandang, langsung. Kalau sekarang sudah tidak ada setelah masa Nabi kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi yang bilang ini tentara Allah. Kalau tentara Allah seharusnya yang diserang negara-negara kafir toh. Nyatane Mekah ya tutup. Mosok tentara Allah nyerang Mekah, kan jurang nalar. Tapi saya mendapati kayak nggo masker ya loh. Kayak nggo masker mergo wedi corona apa merongos. Santai saja, Nduk. Ingat, merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Wong merongos ki apa-apa iso. Sing ra iso mung siji nyetir mobil. Kenapa? Mergo ra iso nglebokke gigi. Sekarang virus corona itu kalah keren sama virus congorna. Luwih medeni congorna, congore tetangga. Bagaimana saya mengatakan ini tidak celutak? Menurut buku yang saya baca atau artikel yang saya baca, ini kulak ngeten Pak Bupati. Itulah mergo celutake wong Wuhan. Kewan-kewan yang seharusnya tidak dikonsumsi oleh manusia, itu dikonsumsi oleh manusia. Contohnya, lawa. Niku disop, kemudian dihidangkan dalam keadaan setengah mateng. Dan ternyata salah satu penyebab virus niku nopo? Ada transfer penyakit dari hewan kepada manusia. Lawa kuwi bahasa Indonesiane apa? Kampret. Mila sak nggon-nggon kampret kok nggih masalah iki ngopo ngono. Mila sing bener ning Indonesia le kampret ki aja dipangan, dibuli. Maka kenapa kemudian dalam Al-Maidah ayat 27 itu kita sebagai orang Islam diatur tentang pola makan. Makanan apa yang boleh dimakan dan makanan apa yang tidak boleh dimakan. Maka dalam memahami agama, mohon maaf, harus dipahami secara akal. Karena la dina liman la aklalah. La Allah ki dawuh ora oleh ya aja mok lakoni, aja ngeyel ngono. Nggih napa mboten? La oleh ayo mlaku, la ra oleh ayo mandek. Maka dalam agama kita dikenalkan dengan istilah takwa. Napa niku takwa? Takut istri tua. Takwa. Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Apapun perintah Allah lakukan, apapun yang dilarang tinggalkan. Cara bahasane napa? Amar ma'ruf nahi mungkar. Lawake dhewe lak beda, amar ma'ruf nyambi mungkar. Mila ngono le. Lak karo agama oleh lakoni, lak ora oleh lakoni matamu yo mandek kok. Oleh lakoni, ora oleh tinggal.
Maka ngopo sesuk awake dhewe bulan Rejab ketemu bulan Ramadan. Ramadan kuwi poson kuwi bahasa Arabe as-saum. Bahasa lainnya apa? Al-imsak. Al-imsak kuwi artine apa? Ngempet. Mila urip kuwi ya kudu ngempet. Sing kira-kira roleh dimpet. Maka saya pernah bilang, lah awakmu pengen selamat, kowe kudu paham. Menungso kuwi duwe iman, menungso kuwi duwe nafsu. Iman kuwi rem, nafsu kuwi gas. Menungso sing selamat yang bisa kapan pakai rem, kapan pakai gas. Oh no lo, pengajian gas, solawatan gas, ketemu bojone gas, ketemu bojo tanggane gas, matamu kok gas kepiye, ya rem kok. Banter luput. Manakipan gas, solawatan gas, yasinan gas, haulan gas, karaoke bosok, karaoke gas. Lah pentingnya awake dhewe melu kiai iki sak janjane niku supaya ngerti perintah dan larangan. Lah mila napa cara wong NU ada tradisi haul. Haul itu dua kemungkinan. Satu yang mengadakan anak cucunya mergo hormat karo mbahne. Nomor loro, santri sing hormat karo guru. Dan tradisi itu hanya ada di kalangan Nahdlatul Ulama. Wong NU kuwi ampuh le. Wong sing wis mati ya jek dihormati, apa meneh sing isih urip. Bahkan lak kula ngandani ngeten. Seharusnya kenapa kita mengadakan peristiwa haul? Ini seharusnya menumbuhkan rasa malu. Rasa malunya di mana? Wong mati aja iso menehi manfaat, mosok sing urip ra iso menehi manfaat. Kula iki tau kisinan ning Jombang. Kula tau ceramah kota infake Gus Dur nika iso nyumbang panti asuhan 150 juta per bulan. Begitu kula moro teng Tebuireng diprotes kali santri. Salah Gus. Lah salah pripun? Kota infak teng makame Gus Dur niku sebulan mboten namung nyumbang 150 juta, tapi 300 juta. Rungokno. Wong mati iso nyumbang panti asuhan sebulan 300 juta. Sebulan 300 juta. Mati. Niku baru dari kota infak. Kota amal. Padahal jenengan persani efek ekonomi secara makro gara-gara ono makam wong-wong ampuh kaya Mbah Anom besar ini jenengan persan. Perusahaan bis payu. Wong ngarepe ziarah dadak sewa bis. Gara-gara nyewa bis ada perputaran ekonomi. Liwat pom bensin, bensin entek, pom bensine payu. Sing ziarah wetenge luwe, mampir restoran payu. Kuwi gara-gara sapa? Sing mati. Teko makam bisa diparkir, tukang parkire payu. Sing dodolan sepanjang makam payu. Awakmu kebelet nyising, kebelet pipis, mampir WC pesing payu kabeh. Kuwi mergo wong mati. Sakniki rasa dodoh Gus Dur, makame Mbah Anom, makame Mbah Muhammad besar. Gara-gara ana haul sing diuntungke sapa? Panggunge payu. Tukang syuting payu. Kiyaine payu matamu kuwi kok ya. Kiyai iki mok tuku pira iki bosok cangkeme iki. Kiyaine payu. Kowe iki suwe-suwe ngundang kiai kaya ngundang lonte kowe iki kok. Ngawur wae. Jajal. Bakul degane payu. Lha tukang syuting cengengesane iki lho. Nduk, tolong jangan pernah menikah dengan tukang syuting. Kenapa? Ora bakal diapa-apake mung diinceng tok. Tukang syuting kok wetenge gedhene kaya ngono to, Lele. Payu.
Dajjal. Siapa yang diuntungkan? Tukang son, payu. Wih, kamera-kamera merai-rai YouTuber kabeh iki lho. Payu kabeh iki lho. Kuwi bocah-bocah iki lah uripe mengandalke pengajianku to kuwi. Kula niku video teng YouTube okay, kaya ngono Pak Bupati. Kula rong tau mangan duit YouTube. Iki mung bedes-bedes iki lho niku. Kuwi kudune setor aku kowe iki. Urung tahu Pak kula niku diwene duit YouTube sekalipun urung tahu. Aku yo ikhlas. Mong mbok yo lak gawe judul iki sing apik titik men. Kadang-kadang judulnya provokatif. Gus Miftah nantang Gus Nur, matane. Ki aku nantang iki yo kapan? Sing bener pas pengajian khaule Mbah Muhammad Besari, putrane Mbah Anom Besari teng Ponorogo, kula matur. Mbok sekali-kali Gus Nur ngaji bareng Gus Miftah. Ora usah angel-angel ngaji kitab Aqidatul Awam wae. Kula ngomong ngoten. Muncul ning YouTube judulnya apa? Gus Miftah nantang Gus Nur. Akhire Gus Nur nesu-nesu dasar Miftah Gus telek. Ya Allah. Aku yo seneng wae diarani Gus telek. Wong telek iki luwih apik daripada roti kok. Buktine apa? Telek lah oke iso dadi pupuk, roti dipangan dadi telek lho. Ya ampun telek kok kepingin. Ila hidup telek ngono kok. Awake dhewe iso ngumpul malam hari ini wasilahe sinten? Wasilahe Mbah Anom. Ingkang sampun sumare. Sing wis ora ana wae iso nyafati wong sakmene mbane. Napa-napa payu tukang parkire oleh duit. Sing bakul ya payu. Cilik-cilikan mawon Pak Bupati iki. Dampak ekonomi coba dengan dia acelenggaranya acara seperti ini. Iki lho, warung Busri payu. Ndi wong endang Baliosri. Payu. Apa enggak luar biasa? Mila lak miturut guru kula panjenengan sami Habib Lutfi, beliau mengatakan begini. Seharusnya kita itu malu kalau haul. Wong sing wis mati iso menehi manfaat, mosok awak murid ora iso menehi manfaat. Mila kula seneng, alhamdulillah saged sowan mriki senajan awak kula kuwesel, muga-muga ana manfaate. Tur ndelok semangate jenengan kersa rawuh teng makame Mbah Anom mriki kula seneng. Piye-piye kula tasik wonten darah saking Mbah Anom. Seperti jenengan pahami, dan ini berita besar lagi Pak Bupati. Istrinya Habib Lutfi, Mamah Salmah, itu ternyata masih senasab dengan saya. Sama-sama keturunan ke-9 dari Mbah Muhammad Besari. Mila sesuk haole Mbah Besari teng Ponorogo, kula matur kali Habib Lutfi, Abah, tolong jenengan rawuh. Ya ora apa-apa. Niki justru konangane niku nembe malam tahun baru wingi. Kula ngaji kali Habib Lutfi teng Tegal, rampung pengajian kula ditimbali kali Abah, dahar niku, rene oli. Diurutke. Apa? Sone mati. Ancen pekok kok tukang sone kok sengit aku. Kaule wali kok sone mau tak mati. Suwe-suwe tukang sone tak pateni dhewe lho. Ya muga-muga sone dadi son sing paling gede. Amin. Sak kuburan. Iki kok ambune kobong iki apa to iki? Iki tukang sone mati kebakar iki. Cek, wis krungu rong. Oh, dasare kowe budek lak kowe berarti. Santai wae lak kowe budek insyaallah panjang umur. Wong budek ki ra bakal mati. Kenapa? Karena enggak pernah dengar ketika dipanggil Yang Maha Kuasa. Jadi ngeten Pak Bupati. Malam tahun baru kula ngaji kali wali kota Tegal, teng alun-alun Tegal. Rampung ngaji niku kula diajak dahar Abah. Delalah niku pas malam ulang tahunnya Mama Salmah. Mama Salmah niku garwane Habib Lutfi. Kula diceluk, "Rene Ali." "Nggih, Mbah, kula ngelayani Habib Lutfi dahar." Saya itu termasuk orang yang paling beruntung yang selalu mendapatkan sisa makan dari Habib Lutfi. Jadi menawi abadah niku kula ngenteni, kancane do mangan kula ngenteni. Soalnya mau ngenteni ngalap berkah sisane Habib Lutfi.
Dari cuci tangan awal sampai cuci tangan akhir kula ngenteni. Abah cerita. Kowe iki lak turunane Mbah Muhammad Besari to. Nggih. Ae mamah ke yo, mamah niku garwane. Durutke kali Abah. Soal hitungan nasab jenengan ora ampuh kaya ngopo tetep kalah karo Habib Lutfi. Napa meneh kok wong ngaku-ngaku Habib mesti konangan. Lak ketemu kali Habib Lutfi. Kan sakniki kathah menghabibkan dirinya sendiri. Namanya Habib Ngan. Wong ora Habib kok ngaku-ngaku Habib niku lak yo Habib Ngan niku jenenge. Habib Ngan niku adine Haji Ngan. Kakake meneh jenenge Bajingan. Jadi Bajingan, Hajingan, Habib Ngan. Wong ngaku-ngaku Habib. Selang ngaku-ngaku Gus ora apa-apa lah tak ikhlaske. Tapi lek ngaku-ngaku Habib aja kowe kualat. Diurutke kali Habib Lutfi. Ternyata bener. Saya dan Mama Salmah niku ketemu podo-podo keturunane Mbah Muhammad Besari. Keturunan nomor 9. Lah wong-wong sing ora paham niku kaya kula wau ndelok teng YouTube niki banyak. Ki Anom Besari merupakan bapak kandung dari Hasan Besari. Kuwi jelas salah. Kae piye kae mburi kae? Kae ngejak gelut apa piye kae? Ora krungu. Tukang son, kowe kok goblok men to Mas aku? Mburi ra krungu kae lho, Le. Oh, salone mati. Ora genah iki tukang salon iki. Kowe mila mangkat ngaji ki nguyuh cewa. Ngaji ni mangkame wali kok nguyuh ra cewek. Jajal e, sone benerke sing mburi kae. Iki tukang son iki. Kalau mburi benerno kalau. Wis ana krune kok goblok men krumu. Pripun pun krungu dereng? Lah. Iki bupatine isin lho iki. Haule waline Madiun esone bosok iki kepiye iki? Cik cik. Pun krungu dereng? Dereng kok piye? Dereng kok nyauri iki lho. Ora krungu kok nyauri. Goblok, goblok ya mburi. Gege rondo ya. Jadi kalau ada orang kayak ning YouTube kula nonton niku kata Pak Bupati, Ki Anom Besari yang merupakan bapak kandung dari Hasan Besari kuwi salah. Anake Anom Besari niku mboten Hasan Besari. Anom Besari duwe anak namine Muhammad Besari. Muhammad Besari niku duwe anak 9, anak nomor 7 jenenge Kiai Ilyas. Kiai Ilyas kuwi duwe anak jenenge Hasan Besari. Lah Besari Ponorogo niku kondange zaman Mbah Muhammad Besari. Begitu tiba anake Ilyas mboten tek kondang, mudun putune dadi kondang meneh zamane Hasan Besari. Hasan Besari kuwi gurune Rangga Warsita. Hasan Besari kuwi gurune Pangeran Diponegoro. Rikala mondok teng Hasan Besari, jaman niku santrine 15.000. Salah siji santrine niku Diponegoro. Jaman niku jenenge dereng Diponegoro, tetapi Abdul Hamid. Soale jenenge Abdul Hamid niku komplite Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Gua Selarong Pangeran Diponorogo. Pangeran Diponegoro. Diponorogo. Dadilah didelok saka silsilah nasab, bahasan besar ini ku tibane nomor 4 ki apa? Anak cucu. Bar niku napa? Buyut. Jadi bahasan besar ini ku buyute saking Mbah Anom Besari. Lah sesuk kaule bapakne Mbah Anom Besari teng Kediri sing ngaji nggih kula. Namine sinten? Abdullah Mursad, makame wonten Tukum. Ngono lho, kuwi ngapa meneh sing ngono kuwi? Sone mati meneh, ya Allah, ya Allah. Tiba-tiba. Ngapa kono? Ya mati meneh. Mati isu-isu malah ketua panitia tak paten ini dewi lagi yo.
Bar jeblok toh. Oh, anjeblok Pak Bupati. Kita esone kena corona iki. Kurang dana. Ora corona ya kurang dana. Mula iki ya urun ra mung cerewet tok. Ngerti kurang dana mung ora urun. Ya tukang syuting barang iki rasane njeluk bayar. Ngalap berkah, ora gedheke weteng tok. Saawak weteng kabeh. Rawani ngadeg delok bae. Kowe ra apa-apa lak dibuli dasar lemu jawaban ra masalah aku lemu mergo mangan sego. Daripada kowe kuru gaweane mangan kanca. Lah Bapak Ibu rahimakumullah. Sejarah Ki Anom Besari niku memang tidak sepopuler Muhammad Besari. Tapi jenengan kudu paham, gedene anak kuwi mergo mesti tirakate wong tuwa. Cara bahasa Qur'ane niku lak ana Daud ana Sulaiman. Daud karo Sulaiman niku sugih Sulaiman. Tapi ampuhe Sulaiman mergo tirakate Daud. Napa bedane Daud karo Sulaiman? Sulaiman niku dadi raja mergo warisan saka Daud, sementara Daud niku dadi raja mergo perjuangan. Kan perang dhisik nglawan sapa? Raja Jalut. Panglima perangnya jenenge Tolot. Daud perang rawang Jalut diplinteng dase mati dadi raja. Daud niku kamangka namung tukang ngarit. Lah moncere Mbah Muhammad Besari, Mbah Hasan Besari. Niku mergo duwe wong tuwa kaya Mbah Anom Besari. Mila kula niku yakin Pak Bupati, anak kok iso mulya niku mergo meski tirakate wong tuwa. Mila kula tau krungu cerita pundung sing teng makame Mbah Anom Besari niku nyuwun sewu. Selama pundunge niku tasih iso muntuk terus. Niku tondo-tondo kemuliaan anak turune Mbah Anom Besari. Jadi ngeten lho Pak. Gusti Allah kadang-kadang lak nyitake kawulane iki ngeten. Jenengan mirsani kok ana wong ampuh. Padahal ketoke bapakne iki rampuh. Bapakne iki kiai biasa, tapi kok anaknya ampuh men. Niku nyuwun sewu. Kuwi mesti mbiyen mbah-mbahe, mbuh urutan kepira mesti ana sing ampuh. Kula gadah keyakinan ora ana mulyane anak tanpa tirakate wong tua. Apa bedane wong saniki karo wong biyen iki? Beda banget. Wong biyen kuwi senengane laku tirakat ora ngarep-ngarep ngunduh. Wong biyen niku senengane nandur ora ngarep-ngarep ngunduh. Lah wong saniki gaweane ngunduh tapi ra gelem nandur. Kuwi sing paling cetok. Wong biyen iku nandur kayu jati. Ora tau ngarep-ngarep ngetok kayu jati. Wong biyen niku nyuwun sewu, ora tau nyuwun sewu bendino nandur wit klopo ora ngarep-ngarep ngombe degan. Wong saniki ora gelem nandur kayu jati gaweane ngetok kayu jati. Ora tahu nandur wit kelapa gaweane ngombe degan. Sapa? Aku. Ayo. Wong biyen kuwi gaweane nandur, ora ngarep-ngarep ngunduh. Kok wong saiki gaweane ngunduh ora gelem nandur. Sing gaweane ngunduh ora gelem nandur kuwi ana telu yo. Siji maling, loro pemborong, telu codot. Mila kok jenengan gaweane ngunduh ra gelem nandur, jangan-jangan kelasmu kaya codot. Ayo, saiki bupatimu rawuh. Kok bapake dhewe niki iso dadi bupati? Aku yakin. Kuwi mesti mbah-mbahe mbiyen ana sing ahli tirakat. Ora kok mergo ampuhe bupatimu. Mesti mbah-mbahe mbiyen ana sing ahli tirakat. Ngene wae. Aku tak ngombe kopi, bupati ini sambutan 5 menit. Kepada Bapak Bupati, waktu dan tempat dipersilakan diiringi dengan lagu Gundul Gundul Pacul. Ayo.
Gosek larung rampung lagunya aja munggah Pak Bupati. Ayo. Ayo kok ayo gundul-gundul pacul mulai mana kok empan pun matamu kuwi ayo. Gundul gundul pacul col gemblele. Aturan Pak Bupati wakul glempang sekane tadi sarata miknya enggak mau sholawat ijazah Habib Lutfi untuk menolak virus corona niki ijazah saking Habib Lutfi kapasitas beliau sebagai ketua Jatman Abah niku presiden Torikoh dunia diwaca bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin bi adadi kulli da'in wa dawa'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin bi adadi kulli da'in wa dawa'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin bi adadi kulli da'in wa dawa'in. Niku diwaca sak wayah-wayah. Insyaallah. Angel-angel virus corona niku mlebu Indonesia angel. Soale ngurus surat izinnya susah. Angel insyaallah. Lak cara PBNU disarankan memperbanyak membaca sholawat tibil gulub. Apa nama mboten? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil gulub wa da'iha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absar wa diyaiha. Lak cara kula tak sholawati. Hei, canom-nom sholawatan yuk. Tibil gulub tolak balak. Tibil gulub versi kurban janji. Aku njelok apa versi apa? Kecantol cawat. Cidro Kartonyono sambal terasi happy asmara iya pamer bojo pamer bojo anyar anak telu oh anak satu ele tak pilih iso ora ora iso mulih kono seragam ban ser iki seragame bayar rong oh nyileh ta iki nyambut ana tulisane NB ndang balik no. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diaiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan. Mapan turu
sakarepmu dewe nuruti hawa nafsumu engkau lupakan Tuhanmu mengejar dunia lupa akhiratmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin dibil qulub wa dawaiha wa afiyatil adan wa shifaiha wa nuril absari wa diyai. Salat tanda syukur nikmat elinga urip ora su
kesel aku. Ya Allah, tak wangi hoa-hoa sampai sak jam. Goblok, goblok tukang sone iki jan. Wis ya, bubare pengajiane yuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki iso ngajari ngaji ra apa diwale, aku ngesan kowe ngaji ning kene. Aku ya gelem wae kok aku. Kayak krek cangkemmu lho. Padha gondronge matamu ora aku karo cahku ya padha karo pinang di belah kampak. Jenengmu sapa? Eh? Sapa? Amat. Ala ala kok jenenge luwih apik daripada raine gitu. Kowe ya wira wirine malah. Liwat ngarepe kiai pentolanget pentolanget pentolanget. Lah tak borong bocah iki ra oleh pahala dodolan. Nah, kowe wira-wiri dhisik dodol nganti jam 2 lara payu ngomong aku. Bosok, bosok. Kene pentolanget pentolanget kono kripik, kripik. Lah keringet ngono keri-keri teranget ngono. Kerikil keri-keri ning sikil lah keripe. Keri-keri to rape. Goblok, goblok. Eh, wow, Pak Bupati men ngomong masalah corona, jangan berlebih-lebihan. Kenapa kita enggak usah borong-borong masker? Penyebaran virus corona itu tidak melalui udara. Ora kok virus corona mabur ngono ora. Mboten. Penyebarannya niku penularannya niku nyuwun sewu kalau ada interaksi langsung dengan yang suspek corona. Umpamane jenengan kena corona, lah kula ketemu kali jenengan, aku kecipratan idumu. Utawa kowe ketemu aku ngidoni raiku juh ngono. Niku nular. Utawa umpamane Pak Bupati kena corona nyekel mic ada mic-e ganti tak cekel, itu bisa menular. Tapi kalau sembaran dari udara mboten. Huwak niku. Mila ora usah borong-borong masker. Wong lak nimbun masker, nganti masker iki langka hati-hati salah mati cangkeme maskeran. Delok wae. Sengit aku. Apa-apa diborong. Wis to, sakniki kita ning Indonesia ora usah kakean gawe ribut. Dadi pejabat yo gawe ribut. Renang bisa mengakibatkan kehamilan. Goblok, goblok. Ki logikane iki kepiye? Renang kok iso meteng iki lho. Mila tulung ibu-ibu mbejang yen aja mangkat tandur, kok ndelok sawahe banjir, sak durunge tandur ngombe pil kabeh dhisik. Supaya ora meteng. Ya ngono, banser lan kali yo nggo kondom, ngono ae carane. Pejabat kok goblok men ngono lho. Lah seleksi KPAI iki jane kepiye? Wong renang kok iso meteng? Padahal miturut dokter Boyko 80% laki-laki yang berenang manuke kingsut. Lah iya to wong kademen kok. Ya mesti ngene, masa ngene. Ora nalar. Urat. Kula Pak Bupati dikelingan Pak Bupati. Napa lak wong gawe rekening bank niku sing ditakoke jeneng sinten? Lah gawe rekening bank niku sing takoke jenenge mbokne apa bapakne? Ibu. Soalnya napa lak ibu cetha mung siji, lak jenenge bapak iso sak kolam renang niku lho. Ya Allah matane, matane. Iki pengajian model apa iki? Mau pentol langet saiki jahe. Basa, basa. Malah tawa anget, anget, anget nah. Iki momet ndas kuwi. Wah, didom gaya. Wah. Kuwi ora kok mergo pengen sedekah frustasi kita kandhane. Ki pasti dukno le. Eh. Sallu ala Nabi Muhammad. Wi jane mancing-mancing nguncalke 5 ben tak tuku kabeh 50 ngono. Rupamu. Dukno kipasan ini dukno Rainer mau gede-gede sing ngaji aku sing kipasan kowe.
Ya ora cedak-cedak iso masuk angin aku. Ya, wis. Jahe iki lak cara basa Sunda janda hirang. Kuwi. Iki kepiye to iki pengajiane iki horor iki. Kuwi arepe ngopo meneh? Iki penyebab virus corona iki. Sik ngaji dhisik, ngaji. Ya. Meneng cangkemmu. Eh bakule tak santet meteng lho kowe. Saiki lak pengen gawe kowe meteng gampang, tak cemplungke kolam renang meteng. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ngaten nggih. Dadi kula niku paling seneng lah ana acarane tiang-tiang NU niku berkaitan karo haul. Iki dirembuk apa meneh iki? Heh. Malah tak tuku sak sangkemmu lho malan. Ngopo le, Ser? Oh, ora apa-apa. Oh, njaluk pentol. Alah-alah bancrok kelasnya mung nguntal pentol. Ya wis. Kuwi iki malah mung wirah-wirih iki piye to iki? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sohwara. Ngitung badi ning arep panggung kok piye. Lanjut. Ya wis, saiki ngomong hol, selawatan dhisik pomong dina Jumat. Saben malam Jumat Ali kubur muleh nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sak kalimat lamun ora dikirimi banjur bali rapes diri bali nang kuburan mangku tangan tetangisan salim Salli wa sallim da'iman ala Muhammad. Salli wa sallim da'iman ala Muhammad.
Allah Allah sholli wa salim dan iman wal ali wal ashabi man qad wahada sallu ala nabi Muhammad sallu alaihi. Alhamdulillah, lanjut ngaji nggih. Iki lak ra wargane Pak Bupati santet kok gitu lho. Ini ngitung badi. Ya wis. Ya, rezeki dadi rezekimu kabeh ya. Ya wis ngene, iki mergo haule ngene mbahku tak borong kabeh kene. Iki 100.000 oleh ora sakmene. Lha terserah aku borong kok cerewet. Iki piro 100.000? Oh, kabeh kok sisih tok kepiye. Ya 100.000, ya terserah urusanku kok. Ini 100.000, sing di, wih 100.000 pentole, terserah jenenge borong kok. Wih malah moro-moro ngopo kowe melu-melu. Dancuk malah kabeh moro iki. Amu medasku iki. Ra borong. 100 kuwi 50 piye? Kowe piro? 100. Aku ngene wae, aku tuku kowe 100, tuku kowe 100, tuku kowe 50. Kene-kene. Enggak sampai ngapus. Aku tak takon, sampean regane piro iki? 5.000 halala mong kanji halala kakean bati. So hati-hati lah kowe kakean bati, so kowe ning kuburan nguntal ngene iki tok kowe. Kang Mustofa, ndi dompetku? Ndi asistenku? Yo ngalah. Iki 100, iki 100, iki 50. Saya ketok mung sakmene kakean bati kowe. Iki siji piro ngene iki? Ngene iki piro siji? Tak takon, sakmene iki piro? 2.000 Pak Bupati wargamu kaya ngene 2.000 iki lah ra mutu to iki. Oh, sok kena azab kowe matimu, delok wae. Masa sak mene 2.000 iki lho, ya Allah. Wong kakean bathi Kang, Kang. Kebuang ngoten kok kowe iki yo. Sok matimu keselken tahu lho kowe. Wis kono gek minggat dan kono wae. Wis pas. Oh. Wae tukang pentole nganti ngapusi sok mati pring silamu dadi 10 telok wae. Ya wis kono gek minggat. Menengor ora sambil melu. Iki mergo syukurku hale Mbah Anom iki. Nangkape po winter mantan copet ya, but. Mental miskin.
HP. Wis, jan. Ndhuwur meja apa? Aku iki men ngajine medhi ono bangkrut. Wis, kena seneng-seneng. Aduh. Gusti. Apa tahu nih? Ora enak gara nguntale cerewet. Oh, plastike. Codot. Aku. Eh? Jae piye lambake kok goblok men yo angel kok. Apa balange kemas ning dasmu. Shallu ala Nabi Muhammad. Ilinge ngene yo. Ora ana mulyane anak tanpa tirakate wong tuwa. Kula yakin, sak yakin-yakin ini. Bapak kula niku namung ahli wirid. Lakon ngaji ra iso. Paling pol khutbah Jumat. Khutbah Idul Fitri. Lakon ceramah mboten purun. Tapi bapak niku lak wis salat niku nyuwun sewu. Tahajud jam 2 nganti subuh. Subuh ngenteni duha, bar duha nembe rampung salat. Lah tirakate bapak kula niku sing ngunduh kula. Lah sakniki kula wale. Lah kula ora gelem tirakat, sesuk anak putuku dadi apa? Mila supaya anak putu kula tetep dadi wong mulya, kula akhire ya melu-melu tirakat. Tirakat kula napa? Alhamdulillah, kula dugi sakniki ora mandek poso Daud. Sedina poso sedina mboten, termasuk bulan Ramadan sesuk aku ya Daud. Napa? Oh, Ramadan melu Daud. Cangkem. Tirakate Mbah Nom Besari akhire iso duwe anak 3 kondang kabeh niku. Sing paling kondang Mbah Muhammad Besari. Mudun terus nganti sakniki putu-putune niki. Maka teori saya selalu mengatakan seperti itu. Mila Bapak Ibu rahimakumullah. Kafa bil mauti waidun, telah cukup kematian itu memberikan nasihat. Malam hari ini banyak nasihat yang bisa kita pelajari dari haul malam hari ini. Atas haulnya Mbah Hanom Besari. Nomor siji, babakan tirakat. Kula dipeseni kali semua kiai saya, le kue lak pengen mulya lakonono telung perkara. Tulung tiang Madiun, tiang Caruban, wargane Pak Bupati sing kula tresnani niki mangeling-eling. Pengen mulya lakonana telung perkara niki. Deloken drijiko aja mek delok akeku. Pamer mbahmu pamer. Tak copot. Tale. Muga-muga. Kok cangkemmu bosok to? Malah muga-muga lali yo tak nggo meneh kok ngopo. Wis pengajian tombok kelangan akeh aku. Telung perkara iki lakonono le ya. Kowe karo nguntal kripik ora apa-apa. Dadi lak keringet keri-keri tur anget. Kerikil keri-keri ning sikil. Kripik keri-keri apik. Siji tirakat, loro ziarah, telu sedekah. Tak terangke alon-alon. Siji tirakat, loro ziarah, telu sedekah. Nomor siji tirakat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saderenge diangkat dadi nabi tirakate napa? Tahanus ning Gua Hira. Napa niku mboten bentuk tirakat? Niku tirakat. Cara bahasa digotak-gatik matuk niku tirakat niku saking bahasa taroka. Ninggalke. Ninggal apa? Ninggal sing sifate kadunyan ngarep-ngarep ridhone Gusti Allah. Tirakat ning Gua Hira. Tirakate bojone Siti Khadijah napa? Siti Khadijah wektu semanten niku sedagar super kaya. Sugih nganggo bingit. Sugih bingit.
tapi jenengan perso. Setiap jam makan Kanjeng Nabi Muhammad di Gua Hiro, yang menghantarkan langsung makanan dari kota Mekah menuju Gua Hiro, Siti Khadijah, seorang sodagar. Kudune lak nganggo nalar. Siti Khadijah ngongkon pembantune, wong pembantune okeh, rewange okeh. Tapi napa tirakate Siti Khadijah bantu perjuangan suaminya berjalan dari kota Mekah menuju Gua Hiro. Beda karo wong wedok sakniki, rumangsa sugih titik duwe pembantu. Kabeh kebutuhane sing lanang dipasrahke pembantu. Betul? Umbah-umbah pembantu. Gaweke wedang bojone pembantu. Nyediake makan bojone pembantu. Ngeloni bojone pembantu. Ibu bosok kuwi. Siti Khadijah niku wong super kaya. Dia tidak malu ketika kemudian Kanjeng Nabi wancine dahar berangkat dari kota Mekah menuju Gua Hiro niku tirakate Siti Khadijah. Padahal wong sugih. Saiki awakmu sugih etok-etokane gawayane ra umum. Siti Khadijah niku modele sumaker, sugih macak kere. Lan jenengan niku kirmasu, kere macak sugih. Mula pengajian gayane mas-mase dinggo padahal imitasi. Ndase ragate digukuri men ketok gelange. Lha kula pengajian seneng karo wong kere, tangane rata dumulke mung dikempet tok. Ngopo wong kere lak ngaji tangane dikempet khawatir gelang karete ketok. Niku tirakat le. Dan luar biasanya apa? Begitu Kanjeng Nabi menerima wahyu pertama kali Iqra bismi rabbik, Kanjeng Nabi khawatir, cemas, andilau, antara dilema dan galau. Gegana, gelisah, galau, merana. Siapa pertama kali yang dicari? Istrinya Siti Khadijah. Niki sing lanang ahli tirakat, sing wedok ahli tirakat. Mila lak derajate mumbul lumrah. Ora mungkin Kanjeng Nabi iki dadi wong ampun ora gelem tahanus ning Gua Hiro. Niku carane Gusti Allah, tirakat. Dan pelajarannya nopo? Tidak ada kesuksesan seorang suami tanpa support yang luar biasa dari seorang istri. Makanya saya selalu mengatakan, di balik kesuksesan seorang suami ada peran seorang istri. Itu artinya apa? Kalau suaminya tidak sukses berarti siap-siap ganti. Kok elek banget akhirnya gitu. Orang ngono sing bener. Sing bener ra ngono. Di balik kesuksesan seorang laki-laki ada banyak mantan yang menyesali. Lah. Kuwi baru bener. Zaman aku kuliah mbiyen kuwi bener-bener tirakat kuwi. Aku mangkat kuliah dari Taman Siswa ning IAIN jarake 10-12 kilo mlaku. Kancaku kabeh duwe motor, sing paling kere aku. KKN cah songo, sing lanang 5, sing wedok 4, sing ra pacaran mung aku dhewe. Soalnya aku ra duwe motor. Aku ra lara ati. Saya jomblo bukan karena saya tidak laku, tapi memang karena tidak ada yang mau. Tapi tak niati tirakat Pak Dewen. Lah pripun Pak Bupati? Gawean kula ning masjid niku ngepel WC, nguras WC, nyapu masjid. Wancine bulan poso gugah-gugah wong sahur, ya ora ana wong ngateri sahur. Sing sering jenengan tonton nang YouTube nika kula manggon masjid wong Muhammadiyah ben bengi kula gugah wong sahur, ora ana wong ngateri sahur. Akhire bengok-bengoke kula ganti, "Bapak Ibu kula dereng sahur." Lah sengit aku. Padahal ning masjid wong Muhammadiyah Pak kula gugah-gugahe nganggo cara NU. Begitu speaker kula uripe langsung kula bengok. Bismika Allahumma nadau fi hudui warawah laka minna kullu hamin fi masa'i wa sabah hablana minka rasyada wahdina subula sholah inna taqwa Allahi nurun wa tariqul lil falah. Ben bengi ini ora kaya awakmu gugah-gugah sahur lah lah sahur dulu membengasi ada waktu lah lah apa wis sahur karepmu ora sahur ya matamu. Nah kula iki ning kampung wong Muhammadiyah wani gugah-gugah sahur cara wong NU.
Wong kula mbiyen teng Muhammadiyah niku 4 taun. Kanca-kanca Muhammadiyah niku kula ajak ziarah, kula ajak macam-macam niku. Ya manut. Wong mereka itu tidak melakukan bukan karena enggak mau, tapi karena memang tidak tahu. Ya mung diakali titik-titik. Ini wis apa-apa. Ngakali ora dosa, sing dosa kuwi ngapusi, lek ngakali ora dosa. Lho, ilmu kuwi ngono. Lek ngapusi kuwi cetha dosa, ngakali ora dosa. Ora minimal umum dosa ya ora patek lah ngono. Tirakat. Begitu nampak tirakat niki nyuwun sewu Kanjeng Nabi nampa wayu gemetar pulang dicari Siti Khadijah istrinya. Disitulah peran seorang istri menentukan. Kanjeng Nabi kemudian dipangku sirai kali Siti Khadijah dilus-lus. Ora usah khawatir bojoku, aku tetap ngancani aku setia padamu. Ngono ora kaya awakmu. Bojone mulih kesel masuk malah ngopo raine merengut kaya bol pitik sing arep ngendok ngono. Wedok model apa iki? Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Jilbabe kuning. Sing jilbabe ijo insyaallah luweh parah. Siji tirakat. Tirakat kuwi ndadekke perkara mubah dadi sunah. Mangan ki hukume apa? Mubah. Tapi lah kowe gelem poso mergo tirakat, kowe mangan dadi sunah. Buka dadi sunah. Maka wong-wong sing gelem tirakat iki derajate mulya lho. Tirakat iki bentuke apa? Bangun malam qiyamul lail. Wedi karo corona ya njaluk karo Gusti Allah, ya Allah jauhkan dari kami corona ya Allah. Komunitas rondo nakal ya Allah. Ya, tirakat bangun malam. Kula niku mbiyen beruntung Pak Bupati nggih. Urip kula niku ning masjid tok. Cilikan kula ning pondok, turune ning masjid. Jaman biyen rong ana PLN anane senter ublik dian kae. Ning kene jenenge apa? Teplok. Teplok apa senter? Apa ublik? Ublik. Kula turune ning langgar ning masjid nganggo ublik. Begitu isuk subuh tangi ngirungi ireng kabeh ngene iki. Lah bocah saiki serang ngerti bocah saiki. Tapi ya jaman sakmene ora ana son bledos ki ora ana malah. Rong usum. Kula kuliah manggon ing masjid. Dadi nyuwun sewu bangun malam saya itu terkontrol. Minimal mergo kula dadi tukang adzan ning masjid. 1 jam sebelum subuh kula wis tangi kiya mulai. Iku bentuk tirakat. Kula kuliah ra tau njaluk ragat wong tuwa. Bar subar ngisak kula ngimami salat ngisak mangkat ning alun-alun. Narik becak dodolan aksesoris. Kula iki tau ngrasake tiyang dodolan aksesoris ngoten iki. Gantungan kunci, peniti, kapur barus, peniti ini. Kapur barus terus. Gantungan kunci, cici. Kopi jahe. Baso pentol, tol. Ini kula bentuk tirakat Pak. Kula 6 bulan loh Pak Kiai. Kula niku narik becak mau 6 bulan. Mila napa teng pondok kula niku kula wenehi becak men kula kelingan kula mbiyen tau narik becak. Kula nglakoni niku ora kok wong tuwa kula ra iso ngirimi kula dhuwit. Wong bapak kula ya dhuwit, bapak kula ya kiai jek. Tapi kula niati dalam bentuk tirakat. Wis. Ora ana wong tirakat ora ngunduh hasilnya. Kula narik becak 6 bulan. Dan saya latihan sabar niku mergo tukang becak. Tukang becak niku wong paling sabar sak donya. Buktine apa nunggu penumpang ra teko becake tumpaki dhewe. Tahu becake tabrak mobil, dia remuk, aku ora nesu nyanyi lagu India, matane. Bentuk tirakat yang lain apa? Poso. Kula kat kuliah wis rega poso. Soale napa? Mergo sering ra iso mangan. Begitu menjelang bar tangi salat duha, ngrogo sak duwite pas-pasan, wis mending poso. Mbiyen malah poso kula mboten poso dawuh. Beneran duwit kula poso. Dan saya meyakini Kanjeng Nabi lah dakwah tiga golongan yang doanya pasti dikabulkan oleh Allah. Salah satunya siapa? Dakwatu shaim. Dongane wong poso. Niku bentuk tirakat. Kanca kula ning apa kantin mangan enak-enak. Mung domblong tok aku ora nduwe duit tok. Ya ora masalah.
njen kudu ngono kok. Kae ngopo meneh? Wis ra apa-apa bakul jahene bareng keliling niku bentuk tirakate bakul jahe. Ora sama mok tuku malah ra duwe tirakat niku mengke. Dakwatus soim, dungane wong poso. Wong poso niku cangkeme mambu mawon disenengi karo Gusti Allah. Bahkan ambune atyabu minal miski luweh wangi tinimbang minyak kasturi. Mila napa wong poso niku cangkeme ra usah kaken ngomong, ndak kasturinya kemana mana. Mila menengo, maka dikatakan diam itu emas. Mila sesuk yen bojomu njaluk emas kowe menengo. Tukoke emas, meneng wae. Waktu adalah uang. Mila sesuk yen bojomu njaluk uang dikasih waktu. Kan donga sing mandilak kuwi to le, siji dakwatu shaim, loro dakwatul madlum. Jaman kula kuliah niku Pak Bupati kula termasuk wong dizalimi. Wallah niki crito nggih. Lah kula crito jenenge ra tegelas ini. Kula niku lak bodho lak ra kuat mulih mergo ora duwe duit. Kula mau manggon masjid tiyang Muhammadiyah niku. Kula niku nate duwe baju hem siji warnane putih, kula setrika menjelang subuh. Ajeng kula damel salat Id. Ana bocah mabuk mlebu ning jero kamar kula. Bajune putih niku didak-didak dienggo keset. Tinggi keset niku. Kula yo ora nesu, yo men wong mabuk kok wong kan biyen kula lak gaweane ngurusi wong mabuk. Jenengan pirsa, bocah sing gawe keset baju kula niki ben bodho sakniki njaluk dhuwit teng pondok. Ya kula wenehi. Dadi bentuk tirakat niku macam-macam. Gedene umpama kula niku sakniki dianggap gede. Kula yakin salah sijine mergo sumbange Sih Mbah Anom Besari. Mergo niku tasik garis nasab kula. Mila awakmu saiki santai wae le, ketoke bapakku iki dudu kiai. Kowe ndonga muga-muga mbahmu mbiyen ki ahli tirakat. Umpama mbahmu mbiyen ra ahli tirakat, piye carane kowe saiki tirakat supaya sesuk anak putumu ngunduh dari hasil tirakatmu. Mila pengajian nganti dalu lungguan tanpa kloso ora apa-apa. Insyaallah mulai pengajian little body. Silite gatel kelebon wedi. Dakwatul madlum kula dikeseti meneng mawon Pak. Sampai wallah Pak Bupati ben bodho niku sakniki marang nggen kula Gus paring-paring zakat. Biyen iki ngidak-ngidak baju kula. Wis apa Pak? Tak lakoni. Sak kuat-kuat ati. Nyanyi matamu nyanyi terus. Sone bosok kok nyanyi. Nomor loro. Gini kuwi sih tirakat nggih bangun malam poso sak pituruti. Wis le mulai engko bengi le, mumpung iki rejeb, njaluk karo Gusti Allah. Woi jomblo njaluk, santai wae. Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan, betul? Itu artinya kalau kamu tidak punya pasangan, jangan-jangan kamu bukan manusia. Bu, tirakat nggih. Dalu bangun malam dongake anake, ya Allah, di Fatihah siji-siji. Anak kula nembe teng SMA nika ya Allah mangangkat derajate Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-Fatihah. Anak kula sing tasik jomblo nika ya Allah kula mesake ya Allah mosok seumur hidup hanya nguyuh tok ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad muga-muga ana wong wedok sing khilaf gelem karo anak kula ya Allah. Al-Fatihah. Lha santai wae to Al-Fatihah tu liman quriat lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya santai wae Bu. Jenengan khawatir bojone merabi meneh. Ya Allah, kula mboten purun yen bojo kula wayuh, nganti bojo kula wayuh manuke jenengan gawe ra iso ngaceng ya Allah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Al-Fatihah. Oh mandi. Jos niku. Ajur jum ju. Oke, itu tangi dulu bojone ngene. Tirak. Mila bojo kula niku tak wayuh angel. Lah piye sedina niku minimal bojo kula selawat ping 15.000. Nganti ajeng dioperasi 3 bulan yang lalu kula nunda semua jadwal ngaji lak bojo kula dioperasi teng rumah sakit. Tasbih niku ra iso dicopot nganti bojo kula pingsan. Sing diwaca napa? Selawat. Apa meneh dina Jumat minimal 20 sampai 25.000. Dadi bojo kula niku lak nek cah mong pek. Sing diwaca napa? Selawat. Bahkan mambengi tak keloni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ripek matamu.
Pak DPR, tirakata. Besok anakmu jadi DPR, ngono lho. Ora mau bahas anggaran wae Pak DPR. Tanda tangan mbahmu. Muga-muga Madiun DPR selamat, bupati ini selamat, rakyat selamat kan. Nggih, poso bengi tangi. Wis diniati. Arepe turu wudu, tangi turu wudu resepe Pak Bupati wau. Jangan pernah memulai aktivitas apapun kecuali dengan berwudu. Arepe nyuting wudu. Lah ora nyawa wudu ya paling mati kesetrum dilut meneh ngono. Kena genset kobong ngono kuwi lah. Nomor 1. Nomor 2. Supaya kula panjenengan sami sampuh kaya Mbah Anom Besari. Ziarah. Ziarah itu artinya mengunjungi. Mengunjungi sing mati ndongake ngalap berkah. Mengunjungi yang hidup jaluk didongake. Siapa yang kita ziarahi? Ulama. Siapa yang dimaksud ulama? Innama yakshallah min ibadihil ulama. Napa kaya wong Muhammad Besari, Mbah Anom Besari niku wong sing cedhak karo Gusti Allah. Soale sing banget wedine karo Gusti Allah. Lah saiki kok ana gus-gusan kok ngawur. Nerjemahke nafsirke ayat niki sak geleme dhewe, Pak. Jenengan tonton teng YouTube nih kok. Siapa ulama itu? Ulama itu adalah semua makhluk Allah yang takut dengan Allah. Itu adalah ulama. Pitik wedi karo Allah kuwi ulama. Wedhus wedi karo Allah ulama. Kirik wedi karo Allah ulama. Kuwi lak bosok cangkeme. Sapa sing ngomong sing ngelokke kula Gus telek wau. Bila wis ngawur meneh kuwi tafsir songko ngendi padahal dimengendikakan kali Kanjeng Nabi man fassarol Qur'an biro'yih fal yata bawa mak'adahu minannar. Siapa yang berani menafsirkan Al-Qur'an dengan kemampuan akalnya sendiri siap-siaplah mengambil tempat duduk dari api neraka. Lah sing wedi karo Gusti Allah kabeh ulama wedhus ulama pitik ulama bahaya lho sesuk ana majelis ulama Indonesia cabang wedhus. Kuwi lak ngawur iki sangko ngendi niku tafsire niku. Kan dancuk. Mbok yo ayo ngaji bareng-bareng, buka tafsir. Umpama ora iso macam-macam tafsir Jalalain dibuka wae tafsir Al-Misbah. Punya Profesor Dr. Quraisy Shihab. Siapa sih yang dimaksud ulama di situ? Kan ana keterangane niku. Ora usah sing abot-abot, buka tafsirin Mbah Bisri, Ibris. Ayo dibuka bareng-bareng. Apa yang dimaksud dengan ulama? Dan jenengan dadi wong Jawa Timur niku beruntung. Betapa banyak ulama yang levelnya wali di Jawa Timur. Awake dhewe ning caruban duwe Mbah Anom Besari. Niki kesempatan ben malam Jumat. Ora mau malam Jumat legi tok. Awakmu ziarah kok ngenteni malam Jumat legi. Aku ngerti kok. Sawaya-waya. Terus donyamu hubu dunianya muncul. Sing dipikir mung donya tok. Sowan simbah. Al-Fatihah. Sing urip disowani ana pengajian ngene kiai diparani. Mila napa kaya kula barang niku gawe pengajian rutin ben malam Minggu paing. Niku ngantisipasi jamaah sing pengen ketemu kula. Soale lek ngoten iki ketemu kula mesti kula mboten wonten teng pondok. Mila jadwal resmi kula nampa tamu niku Sabtu legi malam Minggu paing. Mila lek jenengan marang ngen kula bar ngasar Sabtu legi niku isine wong akeh kabeh mung njaluk foto. Kuwi lho bedane wong biyen karo wong sakniki. Wong biyen niku ketemu kiai njaluk barokah donga, wong sakniki ketemu kiai njaluk barokah selfie. Kula niku nglayani foto, Pak. Bar ngasar sampai maghrib niku minimal ping 50 sampai ping 100 sesi. Wong 10, wong 15 nganti cangkemku mereka garing tak kandhani. Rekoso men dadi kiai saiki aku ngono. Foto-foto. Mulih ninggali matane ora kok. Malah ngentekke berasku kok dadakno. Wong caruban piye? Oh. Padha wae. Ziarah, Nduk. Ngene wae Kiai, Pak Kiai kula dongake nggih. Ziarah kubur sing ampuh-ampuh niku diparani. Kula dikritik selawate niku wae saben malam Jumat. Itu enggak ada dasarnya. Ayo moro ning pondokku. Kita buka kitab Dhaqaiqul Akhbar. Niku ada keterangan arwah-arwah itu ketika malam Jumat pulang ke rumah. Sapa sing kandha ana dalile? Ngono kuwi santriku kurang ajar. Dadi kalau malam Jumat itu arwah pulang ke rumah, Pak. Heeh. Berarti enggak usah ziarah kubur, Pak.
Lah ngopo? Engko lak ziarah kubur malah ra ketemu matamu kuwi aku ngono. Salu ala Nabi Muhammad. Lah kula niki wonge seneng. Sowan ning ndi? Ana ziarah ana kiai tak parani ziarah sing urip. Ana wong mati parani. Gus Dur itu kan dulu ketika masih hidup kontroversi, banyak ulama yang tidak taslim dengan Gus Dur. Banyaklah. Lah cerita-cerita kaya Mbah Maimun macam-macam biyen zaman uripe niku mboten taslim. Tapi begitu Gus Dur niku sedo sing nglayati oke, sing ziarah oke. Mbah Maimun niku penasaran. Ceritane kanca-kanca kiai ini. Ternyata rahasiane Gus Dur napa dadi tiyang ampuh. Gus Dur niku wonge entengan. Kalau menuju sebuah tempat ana kiai mesti disowani. Ana wong mati wali mesti diziarahi. Kuwi kunci le. Ayo sing nom-nom iki. Semangat. Bila perlu kowe jadi dutanya caruban. Mbon ketemu nang ndi wong jaba, eh ziarah nggonku. Nggonku ya ana wali jenenge Mbah Anom Besari. Gagah ini. Tak dengake bojomu ayu. Rondo anak 15. Lho kowe rabi karo rondo nyenengke ya, ibarat numpak jaran ra perlu ngajari mlayu dhewe serantal ingat janda semakin di depan. Pengalaman matamu ngawur. Sing cetok aku wis ngitung tanggal 29 Juni hari terakhir masa idahnya Bunga Citra Lestari. Apa lah aku ngenteni kok. Loh ya. Oleh wae to. Tapi insyaallah saya adalah tipe suami yang setia. Cangkeme sapa emang. Wah, saya punya prinsip. Lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Wah. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena di syuting kamera. Umpamane. Ya Allah, moga-moga oleh berkah Mbah Anom Besari nggih. Ziarah. Kuntu nahaitukum an ziaratil kubur fazuruha. Mila kula iki seneng. Lor kula niku ndelah kuburan. Lor pondok pas niku lak kuburan. Senajan to mayoritas kuburane tiyang Nasrani. Tapi minimal utek kadonyan kula niki muncul hubbud dunya rasukul li khati'ah kula mung munggah ning lantai loro Pak Bupati nyawang kuburan alah miftah rasah gaya kaya esuk bakal bali rono kowe rasah gaya mergo cek nom asraf bojone Bunga Citra Lestari 40 tahun mati kemarin kita kehilangan Kasat Kornas Banser umur 50 tahun gagah rapat jantung mati sapa sing iso memprediksi ayo Mas Supriyono umure piro 51 senajan kowe luwih tuwa daripada aku luwih nom daripada awakmu bisa jadi sing mati Supriyono dhisik. Ora ono sing ngerti, ora ono sing. Apa meneh saiki jenengan tau maca hadis malaikat Izrail niku sedina nglirik jenengan ping pinten? 70. Sedina pirang jam? 24 jam. Berarti sak jam jenengan dilirik Izrail ping pinten? Ping 3. Jenengan dilirik pas pengajian karo Gus Miftah derek haule Mbah Anom Besari, malaikate bengok. Wow. Jenengan kundur ziarah makame Mbah Anom, malaikate bengok meneh. Wow. Mulih cike-cike karo bojone kelon. Wow. Delalah jenengan sesuk isuk bojone njaluk sarapan jenengan muni-muni matan iki apa ora ngerti kene tangi turu membengi bareng layani awakmu saiki ngedusi anake njaluk sarapan iki karepmu kepiye malaikat Israel pas delok langsung bengok weh weh kok kaya ngono waduh karo bojomu iki ya ngono delok cewek ning andalan kok ayu bengok wow mulih delok awakmu weh peng 70 li. Mila siir sing sering diwaca niku napa? Aja sira banget banget gonmu bunga
ning alam donya, ning alam donya malaikat jurupati lirak-lirik marang siro, malaikat jurupati lirak-lirik marang siro, goning lirik malaikat arep jabut nyawa niro, nyawa niro gone jabut angenteni dawuwe kang moho mulyo, gone jabut angenteni dawuwe kang moho mulyo, la ilaha illa Allah al-malikul hakul mubin, hakul mubin Muhammadur Rasulullah, Allah sadiqul wadil amin, Muhammadur Rasulullah, Allah sadiqul sa'uwise tidawui banjur tandang karo kondo aku iki mung sak derma kowe mati ra kena semoyo, aku iki mung sak derma kowe mati ra kena semoyo, la ilaha illallah al-malikul hakul mubin, hakul mubin Muhammadur Rasulullah, Allah sadiqul Muhammadur Rasulullah. Wong urip ning alam donya iku ngono mung sedelo, mung sedelo bodho asor apes ino awan bengi dosuloyo, bodho asor apes ino awan bengi dosuloyo, la ilaha illallah al-malikul hakul mubin, hakul mubin Muhammadur Rasulullah, Allah sadiqul wadil amin, Muhammadur Rasulullah, Allah sadiqul. Ayo le tirakat ziarah, tirakat iki bangun subuh pasang alarm. Biasanya rata utangi, tangi niku ya tirakat. Supaya tangi piye? Alarme digawe sing medeni. Ayo. Begitu alarm subuh jam 4 kayak alarm. Wong ure apa? Aja sira banget, banget mau diar we ayo. Ayo. Ngono ra tangi, tambahi alarme. Bila Israel datang memanggil. Ora tangi kok kebangetan men. Uwi ora tangi tambahi alarme, orang kaya mati, orang miskin mati, orang ganteng mati, orang elek mati. Sing nomor telu terakhir, setengah telu iki. Jam song ombahmu. Ya tirakat aku ya kesel kok tirakat matamu. Wargane bupati niki nganyel ke tenan kok. Wen meng hahe-hahe, aku lak ya kesel wis sone bosok. Duitku kelong 250. Ikhlas ki apa kowe ngerti? Ikhlas lak urusanku karo Gusti Allah.
Apa kowe panitia ikhlas? Kaya wingi aku salat ning Cilacap, ana wong kaos ning ngarep kuwi tulisane apa? Ya Allah panitia surga. Matane, matane. Iki lagi apa? Kaos terus si panitia surga iki lho. Ya Allah, ya Allah apa tau modar saiki aku. Siji tirakat, loro ziarah, nomor telu sedekah. Iki sing paling gampang. Ngerti ana hale Mbah Anom Besari, aku melu ngewangi. Sedekah apa wae? Ana telu. Mangkana lahu ilmun falyata sadaq bi ilmihi. Sing duwe ilmu sedekah kelawan ilmune mulang. Wa mangkana lahu malun sing duwe bondo falyata sadaq bi malihi nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun sing duwe tenaga falyata sadaq bi kuwatihi rewang. Dadi sesuk meneh ana hale Mbah Anom Besari niku urunane namung telu, sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor papat, wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Enten sing ngoten niku? Ana. Wong ya teko. Ya melu guyu. Jilbabe ya pink. Wis ra nyumbang gaweane maido. Allah ngentek-ngenteki duit, lah matane, matane. Ayo. Iki kesempatan awake dhewe tabarukan ngalah berkah sangka wong alim. Sapa ngerti awake dhewe kecipratan ngalime, kecipratan solehe, kecipratan berkahe. Berkah niku napa? Ziyadatul khair, bertambahnya nilai kebaikan. Kok bar ngaji niki enggak ada nilai kebaikan, berarti pengajian niki ra ono berkah. Tapi hakul yakin, wallah kula yakin pasti akan ada nilai kebaikan setelah ini. Amin Allahumma amin. Pon jam setengah telu pengajian pun rampung. Wis kesel. Rong jam kasbahmu. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur muhammad sallallahu la ilaha hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi Sallallahu Nabi Muhammad. Ya Allah, siapapun yang hadir malam hari ini karena cintanya kepadamu, ya Allah, menjadi wasilah engkau mencintai kami semua, ya Allah. Siapapun yang hadir karena cintanya kepada nabimu, ya Allah, menjadi wasilah nabimu mencintai kami, ya Allah. Siapapun yang hadir karena cintanya kepada para walimu, ya Allah, semuanya mendapatkan keberkahan dari walimu, ya Allah. Siapapun yang datang dalam keadaan sakit, engkau angkat semua penyakitnya, ya Allah. Siapapun yang datang dalam keadaan berhajat, engkau kabulkan segala hajat dan doanya, ya Allah. Siapapun yang datang dalam keadaan bermasalah, engkau berikan solusinya, ya Allah. Siapapun yang datang dalam keadaan bersedih, engkau bahagiakan, ya Allah. Berikan kepada kami kebahagiaan di dunia ini, ya Allah, dengan kehidupan yang layak, ekonomi yang mapan, pekerjaan yang lancar, keluarga yang sakinah, keturunan yang soleh-solehah, dan kehidupan yang istiqomah. Berikan pula kepada kami kebaikan kelak di akhirat. Jauhkanlah kami dari siksa kubur, jauhkanlah kami dari siksa di padang mahsyar, dan jadikan akhir hidup kami husnal khatimah. Sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Rasul, ya Allah, kafabil mauti wa'idun,
kami semua yang hadir ya Allah, mudah-mudahan mendapatkan pelajaran dari acara ini ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.